pacar tinon lir kekonang sorom sorote tan padang kasar lan pajaring purnameng kekono katon Mublak Maroto kancangan lawunta Cirandra Praruta denawa ingkang lagi wangarsa pindhebrak hala selai Wadya bala sigra bundang aja nganti kalah nggonmu kipran pasti dah
Hei wajah. Hei ha hei ha hei ha hei ha hei ha. Ya lola waspita. Kondang wadya ngawe kang astaya para kanca yen. Kabedalna ing dina aja ngeslak ngenteni sesuk. Cala lintang obor rembulan bakal bacet lah. Wah dalah. Dun. Dun. Lolek pas. Hei ya. Hei ha hei ha hei ha hei hei. Lol. Ha hey hey. Masih ora gula panggah marem. Nek kudu gulung. Kudu gulung. Ha hei hei. Ha hei ha. Ha hei. Ha hei ha. Do e. Ha hei. Ha hei. Lihot. Pikir. Mas pikir. Tepuk tangan sing priya, Bu. Tepuk tangan. Wah, hebat. Para kanca. Marem rasane ati. Budake papat aja nganti selak karo den gawe. Kepiakno para papat cak babari sithik. Monggo kakang kula dhereke mangga kakang. Ha he ho ha. Yo ha ho. Ho ya. Ho ya, ha he, ha he, ha he ho, ya he, ha he ho, ya he lo, ha he ho, ya he. Padha bedhika sali lampa dawuh sang ratuning awake dhewe ingkang semut tali waklara jaba. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken sing karwa duka.
Salaman dhisik. Ya. Ya. Buta ya duwe kleru lahir batin. Ya. Prajurit. Ora akeh sing diaturake kelawan kowe kabeh ingkang lagi mangarsa panjenengan ingsun. Dinane iki aku kelawan kowe pinercaya dening panjenengan Bapak Supriyana kelawan Ibu Misnatun sekeluarga. Supaya awake dhewe ngregengake swasana anggene Mahargya Sutami Wahasiwi tegese nikahake putra kelawan putrine aja nganti ana gawe kang beda dinane iki ing sak sateruse. Mula kowe kabeh dak jaluk donga pangestumu supaya pinanganten kakung Sumpawna Putri kudu tansah lestari widodha hanjayeng bawana. Allahumma pandongamu kabeh sing dak suwun yedi lungguh satata sing kepenak upama tana kopine ya dikopeni dhisik yen to durung mengko dinteni malah bacutke nggon rumahku. Wenoring lutira mamrecur maning jammo datang tempo ing karya lol tepuk tangan sing mriyang kowe, Bu. Tepuk tanganmu rame yen tono sing tepuk tangan kuwi wong 40, aku bakal gulung ping 40. Ya to? Ya. Heh? Gulung pisan sing penting marem. Ayo, bacutke. Gulung pisan penting marem. Apa ratu maneh-maneh. Aku citra tumindak angkara kasarira winoring lutira mamrecur maning jammo datang kembo ing karya dobelina tepuk tangan sing mriyang Bu. Tepuk tangan ana wong 15 gulung ping 15. Kuat ora? Kuat ora? Pisane ya wis. Jan. Hei. Lord. Ya. Ha. Lo. Ya. Lord. Ayo terus Julian, maju terus kena. Ya ho. Ewan. Yo iki lho. Ratune Sutarji. Ewan hebat. Bacutke. Karo den gawe slak. Lo
Aja karo para kanca budal kawawakna dene keton hang isun rasakno lopot ambi kangsun kira sing bisa panik dadi siji mergo pasti serta wis padha ngrestuwi suwi uli ngateni kaya tentara Zimbabwe. Sepuro nikahan mergo agama sing sepadya. Oh, as ya Sikro nayoko angayai karya pakarya ning praja kumregut caco tali wondo manunggal setya dampya tino nasri swarane kumuro samya rebut ngarsa estu padha dawuhnya sanata satunggalan jiwa wong sak negara duduk tak Sikro nayoko angayai karya pakarya ning praja kumregut sapa cacok tali padha manunggal setya dampya teno nasri sarane kumuro samya rebut ngarsa estu padha dawuhnya sanata satunggalan jiwa wong sak negara hey ha ho ya ho Digong masih mulai gino hura pas bela yoga parap jegrek gumaregek gonmur lumaku maju ning pabaraton kowe apa wis jeleh nyawang sonare srengenge ora enak mangan sego pecel kowe ayo kowe kondang kalogong Sekti Mandraguna kalintang jayaning perang maju ning pabaraton kene kowe apa aku sing bakal pati Kang upama ta kowe kuwi kelawan mungsuh agun orang aku randisi kersane Gusti
ning sesuk kowe telung dinanan kowe. Parat wong tuwa mbok ambe-ambe marapatine yo. Tanding yudane papan kene bukti sing dadi nyatane. Ya he, ya he, Pastun. Hei, awat, tungak modiar. Hei, yo. Ora sumirak sembah. Maju ora karson. Ayo. Yaksa Tarji Wongso Andika. Maju. Ready. Diko ket guyu-guyuhe gila nyawang wae. Polae. Yo, kondang kalirat maju, Wat. Sopo sing menang ana ing wabal kene yo bakal unggul jurite. Iki Yaksa Dika sawangan rapal matek aji jaba mantra nyuwuna marang Gustimu. Ora bakal gigrek ulung salam ora bakal mundur sajengan. Hei, ya. Parat kasep. Balani. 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 Suwambaring gelap lintang kembar bason pondok branjangan win. Yaksa Tarji ora nganti telung kedepe mripat bakal oncat nyawamu. Hei. Nah, ora pas. Balani. Weh, Jan. Pas non biase. Legok ben lho kowe. Ben legok trae. Maju, ayo. Rawalaji Jawa mantra sastra jendra ingkang lagi waktu maju. Atika. Hei. Legok. Benjut dasmu. Os. Hot. Yoi. Hop ha hepa. Bas. Sumir wandamu wediko. Orang lupruk tanpa daya sembah sedina ping 7. Tulung kuat. Sengkalaning bawana. Loh. Ayo Tarji, tajake. Bonggole wae, bonggole.
desa pangas kayak wong Jawa, rubutan dari pecahan lagi. Orang krasane babar wisana. Gile lah. Ayo Pak, dijogani saya Pak. Dijogani. Pasti cair. Ayo sing urung THR. Setane butuh THR kita. Terima kasih. Percaya, ayo, langkah. Idul operator, ayo. Turun. Nah, kuwi hebat. Oke Pak, nanti dilayani. Jan percaya aku lek wong sarongane jan ora gemen-gemen pokoknya. Jos. Ayo, ditabuhi Bu ya. Joget ya. Oke, ayo dijogeti no. Ya, joget Bu. Nah, joget. Ahe ahe ahe. He ahe ahe ahe. Oh ahe. Kuatur dulu lah. Kayak kisar tarup. Lah. Ayo. Jangan raine setan kaya kono amal. Jaranan milenial gini. Kayak lor lah.
kaya penjangan mati ya. Ora bakal mundur saja kaya sedih kakak dia bakal boleh joret. Yo ya. Gulung nih, ayo pecah dasnya. Ayo, ayo, yoi, ya. Ayo. Nah, kayak ojo banget. Pecut. Bocah-bocah sing arepe mencot ora apa-apa. Sambune riyo jek akeh jan. Gulung. Pecah dasnya ben. Ayo, lawan. Yo, aduh yo. Yo, wajan. Pas cangkem. Yo. Ooh.